Ki wis mulai ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, bola-bolaku kabeh. Aku ning kene kate dagel. Tapi berhubung gak iso dagel, aku tak nyeritakno bab SMA ya. Oke. Wong kan sering ngomong, Pak, SMA iki zaman sing paling indah. Nek tak pikir-pikir tapi indah iku nek gak pas jam kos, ya pas istirahat. Nang kono iso goyon, rame, nek gak ngono ya turu. Sampai ngiping-ngiping ngiler ya gak masalah. Sekolah aku iki SMA negeri sing biasa ya. Soalnya sing gak biasa kan mbene lapangan kan luar biasa pula. Aku sekolah gak neko-neko. Sing penting iso budal, sinau, terus mulai nganti selamat. Nang kelasku iki ono mambu sing kas sing durung mesti kelas-kelas liya dulu. Nek kelas-kelas liya paling kan mambu tuntas spidol ngono kae. Terus ono mambu kertas LKS. Nang kelasku iki ono siji sing gak ono dhewe arek nang kelas arek. Iku mambune arek wedok-wedok lek kakek nyemprot parfum. Asline parfume ya wangi. Tapi lek kakek nyemprot dadine kok omah bar divoking. Ngalang-alangi wong sing ngadus parfum kok. Terus guru nang sekolah aku iki asik-asik. Contohnya kok guru matematika sing sering ngelawak. Masih tugasnya wangi. Tapi wongnya lucu. Asile arek-arek iku tetep gak nyantol. Tapi gak pisan-pisan cek kuwi. Terus sing keloro iku ono guru olahraga. Wongnya disiplin, tegas. Tapi itu nulis kau untuk olahraga. Biasanya wong ini teko ngono. Ayo wis nang pemanasan ndang mlayu rong puteran. Arek-arek wis iso ngoyak kabeh. Aku panasan sampe jare. Kancaku iki ono sing sangat. Pemanasane kok atlet terus ngene. Ono sing ngene bareng. Oh ini ya. Gak tepat. Aku dikon mlayu. Setengah putaran wis mau ngos-ngos. Kancaku iki tambah sing gayane kok atlet man. Jet mlayu pire? Gono ono setengah putaran. Lah ora malah mau ayu nang jopo. Mu berbakul cilok. Wis ngono balik-balik di sini nek guru wis ngerti wong murid-murid kan ya tambah dijarak. Terus kanca nang SMA aku. Iku aku gelem nemoni iku petang tipe. Sing pertama iku biasa tipene arek-arek pinter. Nah iki iku lek pas ujian garape ku nggo wetu karo coba. Tapi pas ditakoni ngono. Lek karo circle langsung dikekno. Lek karo arek aku ngene lek gak ngono arek setengah rolas ngono ya. Japane lek gak gurung mari, yo iku mang diawur. Wah ya biji metu. Wis gak ono sing bisa 10 biji. Lho kabeh lah. Terus sing keloro iku ono tipe alim. Nek wedok iki biasa gawanane rapi, kudune wangi ya. Catetane lengkap. Ya karo biasa cidek karo agama. Terus lek istirahat, arek iku senengane tuku cilok pedes level dosa kecil. Sing ketelu iki ono arek anti mainstream sandok misterius. Kayak wibu biasa. Nang kelas gak tau rame, gak tau royokan jajan. Pas wah kelas itu tuh ngerame sekolahan gitu. Semua alat makan video. Kayak iki wifi sekolah sing terhubung tapi gak ada internet. Terus sing kepapat iku sing meh ben sekolah yo. Malah ono udune ya. Yo salon opo iki rek? Ku arek-arek uraan. Biasanya ku
jagoan-jagoan tok ini ae. Nang kelas ku gak peduli. Kalau guru tak gak serawame karo dia. Tapi ono sing garakno arek meneh. Wetenge senep. Saiki sopo ya? Wetenge senep. Kate umek. Wah, keceret terusan. Arek lah istirahat. Kegiatan itu biasanya mek lho. Antarane nang kantin, nek muteri sekolah wis mlaku-mlaku tok. Ngono gayane ngalang-alangi Pak Dim sapa? Nang medsos iku. Wis bolali aku ya. Sing ngene lho, sing ngene fisik iki lho. Nah itu, ono sing ngelirik titik ngono. Langsung cadet rego nambah diteu. Teng delosor pokoknya. Aku karo kanca-kancaku iku tipe netral. Beristirahat yang melawai nang kantin. Rakan kursi, masuk kursi ini titik. Tapi royo aneh akeh. Kayak wong sing lagi rakan kursi panas. Terus baru nunggu kate bahas percintaan pas SMA. Cinta monyet, nek ngarani ngomong. Aku dulu tahu seneng karo arek itu. Arek ayu, putih, wangi, cakep dong. Tapi aku wae sing ngene. Aku yo arek isinan. Pas ketemu ngawur kate kepoyo. Tapi aku gak arep nek opo. Terus lek kate ngechat basa basi. Ngetik hai ngono wis pirang-pirang jam gak dikirim. Sampai bosok terus ngechat iki. Dia beber ya. Aku ya tahu ngejak arek nggarap tugas kelompok. Ya wis kabeh ngerti lah ya. Moduse arek saiki tugas kelompok. Aku nang kono ku pengen bangun chemistry. Tapi sing kedaten arek ya pacet garap tugas. Aku sing bangun perasaanku. Terus pas aku setahun cedek ya ketepaan itu Valentine. Arek tahu tak kei coklat murah 5.000-an itu. Wis gak duit bos, kosong ya dompet iki. Tapi pengen lihat orang romantis kan arek. Tak kei tulisan terus ngungkapno perasaanku gimana. Lah kalau jawabannya kayak ngene. Sepurane yo. Aku kate fokus belajar sih. Wes sampean ngerti sih ya. Ati gua dipacul wong sawang ku jeglong wae. Lalu sakwise kedadane iku sak ditolak iku. Arek ngepos musa. Gak pati ganteng. Tapi aja soge. Cara dibandingno mbak kene yo. Wis ngono kuwi. Tapi wis gak apa-apa kan pengalaman. Sing lucu mana iki? Arek-arek saiki lagi galau. Biasanya kan story ini foto hitam putih. Ono mana sih mabuk ngono bareng. Gak tepak arek ini. Tapi tak pikir-pikir. Pacaran iki tes terus dino iki lho. Terus dipedhotno. Bayangno wis 3 dino. Tahlilan 100 dino ya. 1000 dino barang. Kalah karo tahlilan. Cerake mending gak usah pacaran, tahlilan ae lah. Terus baru lu aku kadang mikir. Arek ngono tas pacaran dhewe wis digamoni kok ngono wae. Iku selesai gamon gagal move on. Cara ngirono kidul tak critani kisahku sing wingi. Oh, gak pindah ngalor ya. Tapi gak apa. SMA itu aja zaman-zaman sing gak iso dilalekno. Mbok iku tuh kok kenangane. Wis sak sembarang lah guyone sembarang. Sing benek lulus bakal keros. Sing ben gawenane ngrasani guru. Sae ben sing dibasis infoloker. Terus sing roan dengklek nang kantin.
Bungane lek lulus langsung royokan diklik nang pelaminan gopo rapi. Yes, aku wis bingung ya ngomong apa iki. Sakmene ae, sepurane lek omonganku akeh sing kleru, sono sing ngrungokno. Aku Fajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.